ngomong apa ning isor lampune banjur jebul Mbak Yeni wis duwe bojo. Piye mama awake kenapa sayangku ora yo atikne kenapa sayang dalem lagi kawin sine sayangku. Tresno kok bojone uwon yen weruh aku mung bisa nomlok sing tak jaluk sayangku wektu kanggo aku najan sedelo nambahi kangenku. Piye sayang solo solo piye sayangku tanane garap kok pupuk Pak Dekus maklare ledek yen eling nalika semono kowe teko arep ngomong apa ning isor lampune banjur jebul mama Yeni wis duwe bojo. Awake kenapa sayangku bablas kae anake sapa Tresno kok bojone uwon yen weruh aku mung bisa njomlok sing tak jaluk Mas Heri wektu kanggo aku senajan sedelo nambah